Halo, assalamualaikum. Nah, iki suwe banget cah nyong ora upload video. Terus akeh banget barangan sing njaluk kon ngisi suara nganggo bahasane wong daerah Semangkung. Ya wis lah ya, iki tak dicoba bukan bae pada seneng. Nah, iki sedurunge balik rantauan iki aki dodolan dengan iki anak Om Ipang, Ana Yashal terus karo ana musuh bebuyutane Yashal kuwi jenenge si Ayus deleng natah kait mau merengut bae mbroh ngapa ya nek karo Yashal rasane ke gelap bae. Nah iki Yashal karo kakake Yukit aki dolan karo mbahe pompong eke nang omah ya dimarem-marem nandingin aling dolan wong ya nek mudik kue setahun sepisan iki ya bute dipuas-puas nandingin lah.